Malaikat Israil itu yo kacau, malaikat lah yo no kacau. Kau ora tau ngitung awake, ora tau ngitung apa. Jadi terakhir piyambake kan jabut nyamane Jibril. Iki wis kiamat, ampun Gusti. Wis mbok cabut kabeh, sampun ya. Ijek sitok sinten Jibril kudu terakhir panitia kiamat kan malaikat napa? Jibril. Jadi dene kudu sugeng nganti kiamat, mergo panitia kiamat itu sinten? Jibril. Wis cabut. Wis entek. Pun Gusti. Entek tenan pun. Ijek telas Gusti, ijek telas. Ijek kowe. Jadi uang awake dhewe mboten napa? Ditung. Jadi malaikat iya malaikat Israil enak ya pun telas Gusti, ijek telas. Mbek pangeran dijawab, kowe jare. Lah terus pundi Gusti jabut dhewe. Bareng dijawab dene kelaranan musar kelaranan lagi sampet. Gusti umpama kula ngertos nak Jawa disabut sakit, kula mboten nyabut tiyang mukmin kelawan apa sakit. Lan kula susah, Israil mboten nate ngaji, Pak. Dadi repot. Repot. Ya pas niku dekne ngendikan umpama kula ngertos nak nyawa dijabut iku lara, kula nak jabut tiyang mukmin niku hati-hati. Berapa susahnya ngerti semenjak napa sekarang. Lho itu kan. Tapi masalahnya dekne ya wong pinter. Aku yakin Israil ilmuwan. Ya kan tidak ada buktinya, saya belum merasakan, ya susah kalau ada dicabut. Ya artinya kalau dibilangi, sakit tenan, seksine wis sakit, nggak ada buktinya karena saya tidak merasakan. Kita ini hujah ngono kira-kira, nah, jadi dilingno saiki nggih sakit, tapi kan dia tidak tahu apa buktinya. Jadi eling-eling nak 78 biasanya ketua itu betul apa? Ditung. Wala tu khatibni lan aja ngandani sira ni ingsun fil ladina tulamu ing dalam wong sing zalim kafaru tegese kafir sapa ladina bitarki ihlakihim kelawan usul ninggal den rusake wong akeh. Maksudnya apa nak ampun ngaten medeni tiyang nggih. No, engko nek aku nyiksa kowe aja geman mengcancel. Engko nek tak siksa kowe getun. Jadi pangeran nuruti Nabi Nuh tapi dengan syarat sekali aku nyiksa kowe aja kecangkeman kon batalo penyiksaanku lho. Mergo yo ana nabi sing ngongkon nyiksa bareng disiksa, ampun Gusti ampun situ, mergo ora mentolo. Lah Nabi Nuh dikandani, sekali aku mulai nyiksa kowe aja geman ngusulno supaya ora sido. Jenenge apa wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlakihim. Dadi Allah gak seneng nek napa dibatalkan. Padahal saged mawon. Nggih saged mawon terserah pangeran kados masalah Nabi Yunus sak siksane napa dibatalkan. Falaula kana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qawan apa Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khisi fil hayatid dunya wa matta'nahum napa ilahin. Terus wonten nggih kaum Nabi badhe disiksa. Nabi ne getun, umate getun terus siksanya dibatalkan. Tapi teng Nabi Nuh wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlaki. Artinya enggak boleh siksa ini dibatalkan. Mergo innahum satamne kaum Nabi Nuh muhraquna iku bakal tenggelam kabeh. Iku pangeran. Kaya kados tiyang ngoten. Wong nyangka sinten nak teng darat iso tenggelam. Ya tapi nak tsunami. Mulane wong ora oleh jumawa. Ora mungkin ning darat kok tenggelam. Allah gawe contoh napa? Tsunami. Wong ning darat tapi napa? Tenggelam. Mulane sampeyan aja ngrasa bebas sangka siksa nggih namung la haula wala quwata napa illa billah. Boten nanten sing ngertos kita badhe sepundi boten. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum kita ora roh sok ben niku piye. Mulane kula sering digugat bagi kiai. Lho jenengan kan yo ora roh lho sok ben niku piye, tapi jenengan dadi kiai kok pede, jenengan kok syukur. Mergo aku roh nak nyembah pangeran mesti bener e. Mulane aku pede. Ya aku roh nak pangeran ku apian. Nah, tapi nasib kula kan ra jelas, Gus. Nasib kula jenengan kan ra jelas. Ya saya ra jelas aku kowe, tapi pangeranku jelas. Aku kowe ora penting, makhluk kok penting. Mung barang ra penting kok pertimbangno, iku malah kiai aneh. Barang ra penting apa? Sing penting ning donya iku pangeran iku urip terus, kuat terus, kuasa terus, iku penting. Lan kowe mati ora penting, kowe mati donya ya jalan terus. Masya Allah, astagfirullah. Kok lagi roke kowe Islam wis suwe kok lagi ro anak kowe ora penting ngene penting. Dadi donya iku rusak nek pangerane mati. Lah pangeran ra iso mati al hayyul qayyum. Mulane iku dadi jimat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kowe ngantuk ya ora apa-apa. Sing ora ngantuk iku pangeran. La ta'khudhu sinatu wala naum. Mulane ki alim-alim nek santri ngantuk dibaro. Perkarane sing ora oleh ngantuk iku pangeran. Wis biasa.
Paham gitu. Terus wong iku ya wedi suul khotimah, tapi aja berlebihan. Akhire ra iso nyifati, ra iso taladzut ambek Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Lan jenengan kudu eling, misale sampean wedi kula jenengan nak suul khotimah sepundi Gus, kula nak mlebu neraka sepundi. Kowe ora usah sepundi mlebu neraka ya wis ya pantes ae wong trimo manusa kok. Mlebu neraka ora oleh ya oleh wae, sing larang sapa? Paham ya? Cuma masalahnya nak kowe mungkin mlebu neraka ya mestine atimu ya kandhani ya mungkin mlebu swarga. Dan sekali-kali ngeluh Gus nak nanti kalau mlebu swarga ora bingung Gus ora enten ati roh ya sekali-kali mbok ya paham ya GR ngoten lho kok. Nak kalau mlebu neraka sepundi ya kali-kali muni nak kalau mlebu swarga sepundi Gus. Ora kaget mung dereng nate roh. Lha ini dawuh Imam Ghazali kula boten guyon. Jika seorang mukmin takut mlebu neraka kudune nak ndekne iman tenan ya mungkin mlebu swarga. Tapi setan ngridu wong mukmin kon membesar-besarkan kemungkinan mlebu neraka ben ora nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Mestine cara berpikir aku ya mungkin mlebu neraka, ya mungkin mlebu swarga, padha mungkin. Lah kok padha mungkin piye? Amal saleh ku ora cukup, Gus. Mergo mlebu swarga iku ora butuh amal akeh-akeh, mau butuh rahmate Allah. Allah ora ngarah kalah, nek sing ngersakno tetep menang. Mbok ngamalem sithik nek wong ngersakno kowe mlebu swarga nggih, mlebu swarga. Wong Nabi Adam dhisik ning swarga yo gak modal. Wong dene ora ngamal ora ngopo, ujug-ujug uripe teng ngendi? Swarga. Wis tenang ae, swarga ku wae bapak mbak mbam dhisik. Paham nggih, wae bapak mbak napa? Mbam. Jadi habitat manusia itu habitat surgawi karena mbam itu lahirin ning napa? Swarga. Kita ora duwe bakat lahirin ning neraka, paham. Jadi kudune iku potensi masuk surga itu lebih tinggi ketimbang masuk napa neraka. Mulane ana guyonan. Kanjeng Nabi ku marai carane mlebu swarga. Dadi pintu swarga iku 8. Wis didudono carane ki nak wudu sing suci, nak salat ngene. Dicarane mlebu swarga iku lawange 8. Terus ana hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku la ilaha illallah. Sementara kita ora tahu diwarai kuncine neraka. Berarti kita mlebu kemungkinane ra iso mergo ora roh kuncine. Lho boten iki boten guyon tenan ya. Tapi kok lucu kowe iku ora roh kuncine neraka sawangane tetep pede mlebu neraka. Lha iku mlebu ndi? Butulan. Mulane jare ulama sing husnudzon ketok nak wong mukmin ora pantes mlebu swarga. Wong Allah iku kuncine mlebu swarga, kuncine omah wis didudono. Les kunci didudono berarti kan Allah gak tahu nyeritakno kuncine neraka. Kowe tahu, mur ana hadis Miftahun Nar. Lah takok itu yang lain kembali ke tadi. Gus lanjutan kok pede? Tak jawab, mergo kuncine swarga aku wis duwe, wis dikai pangeran, rupane la ilaha illallah. Lah kunci neraka wis ilang pun awake mijak. Kunci neraka wis napa? Ilang, pun awake mijak. Dadi wong ora syukur piye? Wong kunci ku kata dasar, kata kunci, kuncinya di mana? Lu kuncine swarga wis dikekno kita, rupane Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Malane ora bakal wong la ilaha illallah iku abadi ning neraka. Mergo wis nggawa kuncine. Sementara neraka ora ana kuncine. Muga-muga kowe iso buka ora ana napa kuncine. Ya tapi ana sing kiye pes kunci neraka ora ana pintune Gus. Saking ambane ora ana napa pintune terus blang-blang ngono wae. Kok senengane kok pesimis. Senengane kok napa? Pesimis. Nah aku cara berpikir ra ngono, ngene ning ora-ora masar iku wis nggo kunci. Dadi malaikat tapi mlebokno neraka ra wani. Aku wis nggo kunci swarga mlebokno neraka. Wis nggo kunci swarga ya berarti berak mlebu swarga. Keliru kena ngebon aku ning neraka malaikat, wong aku wis nggo kunci apa? Swarga. Wis nggo kunci hotel iku pelayane kudu nglayani wis nggo napa? Kunci. Mane kunci kok aja geman ceblok. Nggih, kunci iman aja geman apa ceblok. Carane sepundi? Niku ngekeh-ngekehno hujjah. Nggih ngekeh-ngekehno hujjah nak pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Disebut napa fa'lam. Fa'lam itu hujjah. Kamu harus punya logika yang mantap bahwa Allah niku pangeran. Lan pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten kok jumlah, nak jumlah niku aki-akian nglafatno niku wong paling sehat nggih paling akeh nglafatno.
tapi filosofi, nggih filosofi bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.